Music. Dan juga ada Baul Audio. Ini yang mau duet siapa? Ayo, Mbaknya? yang mau duet, Raiso dari siji jari nih, ayo. Ini duet lo ya? Duet sama Ayo, siapa duet. ini? Oh gitu, diborong kabeh iki. Siap, nggih. Yang aku wis duwe bojo sing saged nanging nanging aku tresnane yo mung karo kowe rasa akhirat tenang mikir keselingkuhan kanca tak awang-awang mabur koyo layangan padahal bojone omah mikir dadi susah apa sing kudu tak lakoni aku bingung sendiri pancen tak akoni tresnaku setengah mati tapi aku rawani ingkari janji suci mungkin kue utuh jodohku tapi aku sayang padamu jujur seko jero hati sini wasai ayo mbakku wih Sayang